kaya napa mboten? Kena joget ning nganggo rasa. Niki rama tanggung alon mboten banter mboten dijogeti niku lara awak. Nyajeng joget ngeten niku sing banter sisan dadi genah ling ngrasake. Nggih. Niki kaya wong nabuh wong ngelih nek ngeten iki. Ketok le ora sigrak, ketok le ora tanggung jawab. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Sing baku kelakon kula mbrongo Sanggar Baladewa sakniki pun malih tinggal. Pripun? Metha-metha goleki murid kula, Surya Gopa lajeng dipejahi. Kula sing mambengi. Nek sampeyan ajeng tegel Angger Duryudana, mang pejahi kula nggih. Mang pejahi pun bapa. Satemah gumregel ngregeli. Luluh penggalihe luntur panembahe suda tresnane. Kula bronges manut. Saniki Angger Baladewa malih tinggal goleki Angger Kresna. Oh nggih. Goleki sedulure nakokke kok urung entuk jatah. Wis mboten. Baladewa niku ora kaya Wiyaga. Wiyaga niku nek urung dijatah niku atung-atung goleki panitia. Kula dereng, mriki dereng. Ning nek Angger Baladewa niku ratu, mboten. Keterangane mboten trima. Baladewa goleki Kresna ngomong kok kan ngomong nggih ta ora trima, sampluk. Dugang tiba candak larak. Setane dalu niki lakone Wahyu Manik Imandaya senes. Lakone Kresna gugur. Nah niki. Pun maksane mawon. Lakone Kresna gugur. Baladewa ngamuk punggung. Nglabrak kadangipun. Angger Kresna dilabrak Angger Baladewa dicungkil. Lah, tobi kaya napa? Ngemping pawartos Koko Prabu kados pundi menapa mangsa saking tanah sabrang sampun mundur saking Rananggana menawi estu Koko Prabu mancing wonten payudan saged ngendhe kridanipun Nalendra Sabrang kula ngaturaken guming panuwun tanpa pamit. Piye kowe nak kok keterangane kowe nak kok kahanan ana ning Rananggana yen kowe kepengin ngerti iki buktine Sensaki Dampanono mudhar kowe bangsa telek Sensaki maju tanda kowe mudhar aja minggat Sensaki mundur. Lah, mundur. Koko Prabu mboten lenggah. Tresna Rama kabeng Cinarokra. Pansinayeng gelung kadidan narwang-wang. Pamuluting cakra kang gumitir aneng asta. Mas Kiber trayole binatang. Kadangipun Kakang Yai Kresna ki aja melu-melu. Kowe aja melu-melu. Yen pancen kok kowe mambengi Baladewa nggon arep mateni kadangku Dimas Sensaki, kowe tak katuki sak dosane. Yen pancen kok kowe wis arep tegel wani karo pun Kakang nyododo didodo. Aduta sing balung muluding kulit. Sapa wae sing bakal ngalang-alang gegayuhane kadangku Yai Duryudana ing Astina. Kalebu purunanku seteja dhewe. Yen kowe mbelani anakmu lanang, saiki Baladewa mbelani kadangku Yai Duryudana. Lakone diwalik. Baladewa mungsuhe Kresna piye? Koko Prabu. Lah kok jebul ngantem ya dadi ndi Koko Prabu?
Prabu kula aturi emut. Koko Prabu kula aturi emut. Ora sandadak ngelingke karo pun Kakang. Aku ora mendem. Sebab aku mung trimo ngunjuk bir bintang. Nek ngombe ciu, ngombe tuwak waragang mesti glegeken pun Kakang ora eling. Ning nek mung trimo bir bintang sebotol ora apa-apa, panggah pun Kakang panggah. Ya ming bola-bali nguyah-nguyuh. Koko Prabu semunipun malik tingal. Kelenggan menika paduka kebrongos ucapipun Paman Durna ingkang ngayawara tembungipun satemah badhe nabrakaken Koko Prabu kaliyan kula. Ewa semanten yen Koko Prabu kok badhe mbelani kaliyan Yayi Duryudana ateges Koko Prabu sampun tega dhateng yoga kula pun steja. Menawi Koko Prabu kok tega kan steja, Kresna minangka wong tuane kula ya ora trima. Monggo dipun menggal ingkang mening Koko Prabu yen boten trimah. Kula mbelani yoga kula, steja badhe kula belani kados pundi Koko Prabu? Lah kok kowe wani? Kok kowe wani karo Baladewa kok malah kowe nantang mbeng iki? Mongko lakone dudu Kresna nantang karo Baladewa ning lakone Wahyu Manik Imandaya. Sampun. Kasigeg semanten kemawon mboten perlu kekatan pengendikan. Yen Koko Prabu kok badhe ngundhamana yoga kula Prasteja, badhe kula dadani ampun malih ngepok koncani Prasteja. Dipun raosiyala kemawon Kresna mboten trima jalaran kula wong tuane Steja. Yen Koko Prabu mboten kersa emut dhateng tanggel jawab lan ingkang putra piyambak pun Steja. Kelenggan menika Kresna ngarep ya wani, mburi aku ya wani. Aduh kadangku ya. Boten perlu mambengi monggo nenggala dipun nasta kula badhe nyandak senjata cakra. Saiki ditamake barengan cakra kaliyan nenggala ingkang ampuh pundi. Monggo nenggala dipun tandhingaken senjata cakra. Aduh ya aja ngono Yayi, aja ngono. Kowe kena ngono ning aja ngono. Menungsa ki wenang kilap, menungsa ki wenang luput, menungsa ki wenang lali. Luput lali kilap dosa apes kuwi sandhangane menungso. Baladewa kuwi jane ora luput ning aku mung kilap. Mulih yen ana simbah-simbah kok metengi putune aja diluputke. Mergo kae jenenge wong ora lali, kae wong ora eling, wong ora sadar utawa wong kilap. Oh, Yayi Prabu, bener ngendikane Yayi Kresna. Yen ngono malah pun Kakang aku sing kebrongos ucape Paman Durna Yayi. Lenggah. Sampun emut menapa dereng? Wis. Ya mengagek rada mumet sithik wae. Ning aku sih upama lungguh sing jejeg ora mawi leye-leye rancakan gamelan isi-iso. Inggih. Ngaturaken panuwun menawi ngaten yen sampun emut wis aku wis eling ning bareng pun Kakang eling saiki terus krasa keras menapa krasa ngelih pun Kakang piye iki nek mau bareng ora eling ora sadar ngertine arep nyambut gawe terus wae ning saiki bareng eling bareng sadar kok dadi wetengku kok klikak-klikik wae iki kaya wong ngelih piye Yayi mangke gampil kula aturi manjing wonten Datulaya dahar kembul bojana pesta raja Ndrawina. Wah aja ngundak kaya mau bengi malah mung kari sambel tok. Koko Prabu sampun emut. Yo wis aku wis eling. Aku ndodhok luputane Baladewa jebul. Pun Kakang kuwi gampang murka, aku gampang muntap. Ning gampang dibrongos karo ucape wong liya sing ora tanggung jawab. Lah mila saking menika Seteja majeg dipun ayomi, seteja majeg dipun pinangkani pamodhahipun. Banjur kridhaning Kurawa, kridhaning Ungsuh
Paman Durna paman Senguni kadang kula Sencaking badhe ngunduraken Koko Prabu. Wah, Sencaki gentenan Sencaki. Iki menungso ngurap toto modar. Tujune kula pun siap siaga. Nek kula mboten nggawa batako sing remuk ndase sing nguni. Ning merga kula ngerti ajeng ketibanan Kakang Durna nyandak batako. Milamit sewu Kakang Durna. Niki pripun nek diteruske sampean remuk dhewe Kakang Durna. Iya iya. Aja ya. Mandek. Krungu mboten takon mandek kok bablas mawon. Karang wong nek kewaregen iku malah mboten ngerti napa-napa. Keterangane Sencaki ngamuk punggung kula diajar sakayange di. Oh nggih, lajeng dununging Wahyu pun mboten usah ngrembug Kresna. Golek dalan liya. Carane nganti anggere Duryudana mawon. Saniki Baladewa pun gabung koalisi kali wong Ndarawati. Ngerti mboten? Mongko niku Bata biyen niku Bata lho, Di. Bata Ngastina Batahe angger Duryudana. Lah kok saniki Bata angger Duryudana malah dadi mungsuh. Mongko mbiyen niku milih, ngeten. Niku Bata, saniki dadi mungsuh. Nggih donya ngeten niku ora langgeng. Sakniki padang mangke peteng biyen kanca, niki dadi mungsuh. Niku nek donya owah gingsir. Mau sore kesel nyambut gawe tengah wengi rada ngasung, nggih mboten. Awit ora ana critane wong sampah kok digambangi niku rak mboten nganggo crita. Lah nggih nggih. Niku jenenge owah gingsir. Nah, nek mbon ngasuh delok meneh terus nyambut gawe melih. Carane nganti angger Duryudana sowan dateng Dandang Mangore, Di.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya gumregut maguting yuda Seteja kula wonten dawuh Rama Prabu nimbali dhateng ingkang putra sakwise para kadang Kurawa oncat saka negara Ndarawati inggih nanging aja dianggep lakone wis rampung malah kepara pinemunipun Bapak enteng arep ning ngabot ketemu mburi kepareng paduka nganglango jagat nepis wiring golek ana pertapan guwa Karisanga yen bisa pinanggih karo Begawan Sukmaningrat iku ingkang nguwasani Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari nanging ana syaratipun kados pundi kowe kudu bisa mbatang cangkrimane Begawan Sukmaningrat yen Seteja bisa mangsuli pitakone Begawan Sukmaningrat kasembatan kang ginayuh nggonmu bakal medhek Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumalasari bisa kasembadan sediamu ngger menawi namung bantah kawruh utawi namung cangkriman kula saga ngudanani bagus Jer Basuki mawa beya nyuwun pamit Kanjeng Rama Guna